Singgah kula singgah tan suminggah durga kula suminggih sing asina sing suku sing atan kasat moto sing atenggah sing awulu sing apau kabeh padha sumingkira ing telenging jwala nidhi Sampai
kang atur kasing kono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad amat. Yin kula nuwun. Nggih jinugrani Gusti kang amur beng dumati kang bawelas somasi. Mika terus saged para sepuh. Ini sepuh kang satu mono ing pamawas lebda ing terus sangat kudu didhawuh. Ingkang satu kena bekten. Lumeber waratin sagung kula ngah para tamu kakung sinahan putri kang durmatan. Kewarang atroken wilujeng siang wilujeng rawuh wilujeng lenggah. Kanthi sekeca kanthi martikani menggalih wonten wisma mahargyan ing siang lenggahan kawangku pamengku kanthi Bapa Parnyo Ibu Suminah ingkang lenggah wonten ing laladan Bulak Ngasinan Desa Munggur Andong Boyolali kang bareng keluarga kang pamungganti Boyong Basuki Mudahan Mojo Temanten Sarimbit Bagus Muhammad Syaifuddin ingkang sampun kalampahan daup Roro Ayudila Afrilia Fatmawati Sarojana Pamiyatan Putri Kinasih Bapak Yitno Ibu Komtinah Iging saking latan ngleban Klewor Kemusu Boyolali Ijab kabul menuju teman-teman Saripin sampun kelampahan Manggih kasiwanan atau berkain Gusti kang amur beng dumati lan ugi memuji begitu maca teman-teman Saripin pikantuk wahyu jodoh kang sejati ning jodoh keluarga kang sakinah mawaddah warahmah fitini fitunya amin Allahumma amin mangayun kebareng ngargain swasana gembalaning Wijasawi kang adiluhung pagelaran Campurasari Arsega saking ladan Griya Taman Sari Pilang Sari ngeramal saking pimpinan Bapak Eko Plorok nganti catur Sawarwati sunggal saking laladan Surakarta kaleres anak angkatipun Pak Eko cilik ya Lombok Dek Ayu Revo ingin berkali saking laladan Karanggedi Boyolali Vita Margarita ingin nomor 3 ugi saking laladan Surakarta Dek Ayu Lisa Rahmah ingin nomor 4 saking laladan Sragen Dek Ayu Santi Prabu Tama Catur Surati Mangayun Sukamangli bermiak sebening swasana ngaturaken salam pamungka lumantar Arsega
ikuti irama, suara gendang bikin senang, irama campur sari yang mengalun mesra, yang tangan kiri terbawa